나서죠.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanti alinambaran papayungi budirahayu nyarengi syih belasan yang Gusti Allah kang mawelas lam asik kesarasan katerman biwah kawinu jengen mugi tansah kajiwo kasariro dateng penjaringan sadaya. Nening jejuk jalipun warob ini sepuh warob ini haji sepengkang satu dat penundi sokina beten poro lenggah tamu kagung dalam putri ingkang satu kinurmatan poro pametri budo ingkang satu bagio tuwin mulio wilujeng siang suka pepanggian kalian kulo sakadeng tular gageng bagiupan seni campur sari dri asmara ingkang micil saking dalem pulau sari Gayam Kabupaten Sukoharjo Makmur ingkang kepimpin dalakas panjen pun kadang kulo sepuh Roko Mas Sidik Sudaryoko Sarjana Seni. Awrat Mas Tuti dawuh keparengipun biyen munggah mengku gati Bapak Sularno Ibu Yeni mapan wonten ing katerman ninggil laladan nglebak RT Tunggal RW 8 karulang nglebak Kecamatan Tawang Mangu Kabupaten Karanganyar arah ning kanthi nderek mangayu bagyo. Murih kesembah daring sedya nggenyo kepareng netepi darmaning reh asepuh kinang kepareng Mahargyo Suto. Ami woho si mingintas pitulus kang putra kinase pun kusumaning ayu Roro Leni Yulianti kinen keparang kalampan daug cinatu kami kalian Bagus Lis Wahyudi jalu tanoyom yalipun Bapak Warsono Ibu Sugi yang mengkang tebebi dalam saking tratah gondang gentong RT 3 RW Pitu Karang Pandan Karanganyar. Estu kantin derek dedongonya nyuwun nyarsani pun Gusti Allah kang merbeng dumati mugi kasembadan ing resamu kawis keparengi pun biyen pun kamengku gati Bapak Sularno dalah Ibu Yeni genyo keparang yang gelar bagian merasa jopurwo madiolan usono mugi tansah manggih rahayu kalis ing kubit donir ing sambikolo cinaketno kalian kabejan cinaketno kalian kamulyan amin Allahumma Allahumma amin. Perlenggah tamu kagung dalah putri ingkang sabu bagyo mulya kalilan ana keparang kota Pakes tunggal boko sawiji kula sakadeng para gegeng campur sari drias maramara sang abian loro penrenggani swarawati tiga cacahipun kinan keparang kapurwakan nyun gunganipun yalipun Mbak Dina putri Soraya. Sumbel di dua tingkang selajengipun nyun gunganipun biaripun Mbak Indun Hapsari. So. Maliki katerwi dua tingkang bekasan sahabat awis nyun dunganipun yadipun Mbak Indah. Para tamu sedaya widuwati menika wingking saking laladan Kota Sukoharjo. Rahning kula pribadi kang mongko kusiring atur pasugatan. Raka Mastri anom kanthi ngaturaken nggih panuwun keparengipun yen pun kamu gati Bapak Sularno Ibu Yeni. Datang katur kanthi ngaturaken milujeng siang. Sugeng lelenggan kanthi mardu martikane penggalih panglebono datan panyaruhe sugeng mirsani sugeng midhangetaken keluarga ing campur sari driasmara nuwun matur nuwun. Thank you.
Inggih guyub jalanipun para pinisepuh, para lenggah tamu kagung dalah putri ingkang sabu kinurmatan, rekning salam perkenalan kula sakedhang warga ing Campursari Driasmara. Miyak sepiring swasana giaran suku parisuka pepanggihan lumadining tata adicara parigyan ing kalenggan siang mriku. Kawengku Bapak Sularno dalah Ibu Yeni kanthi sinubagya. Salam pambuka.